Jenengan umatin apa mbak? Oke. Berarti sudah turun temurun dari leluhur sian. Ya. Oh, nenek moyang. Nggih, kegiatane napa mawon, Mbah? Nggih. Purnomo. Nggih, anjang sana. Namung dolan nenten ngriku kembali. Jenengan umure pun pinten, Mbah? 83. Nggih. Nggih, terus pundi kajengane ngoten. Nggih, pokoke sing penting gak rukun. Hah, butuh kerukunan niku, nggih. Agama niku sae. Kamu menungso. Om Swastiastu, salam budaya, salam sejahtera bagi kita semuanya. Kita akan jelajah kampung untuk mencari keberadaan umat Hindu yang tinggal di pegunungan, di pelosok-pelosok desa. Dan kita tetap semangat menginformasikan kepada umat Sedharma tentang umat Hindu yang belum banyak diketahui. Barangkali informasi kali ini bisa bermanfaat juga menambah informasi buat umat Sedharma. Ini kita melewati kampung-kampung yang ada di pelosok pegunungan. Ini kita akan menuju Dusun Badung yang ada di wilayah Kabupaten Kediri. Suasananya begitu indah, kampung-kampung yang ada di pegunungan. Ini info yang kami dapatkan untuk di Dusun Badung, ini ada umat Hindu yang tinggal di sana. Kita akan menuju ke sana, barangkali kita dapat informasi tentang keberadaan umat Hindu yang tinggal di desa tersebut. Ini kelihatan di kanan jalan. Ini umat Hindu mendirikan bangunan candi. Karena di wilayah pegunungan banyak sekali yang mendirikan bangunan candi, candi Hindu atau candi penderemaan. Ini ada warga desa, coba kita tanya barangkali kita dapat informasi. Mbah nderek tangklet nggih. Nggih. Jenengan namine sinten, Mbah? Pak Jari. Pak Jari. Nggih. Niki ten Dusun Badung niku kathah umat Hindune, Mbah? Nggih, sekolah saka. Tapi wonten pura nih gitu mriku. Wonten. Wonten. Jenengan umate napa, Mbah? Nggih. Niko ngrumpet ki ambek, Mbah. Nggih. Yogane jenengan pinten, Mbah? Namung kalih. Namung kalih. Nggih. Tapi penganut Hindu sedaya nggih. Nggih. Berarti sudah turun temurun dari leluhur sian. Ya. Oh, nenek moyang. Nggih. Niki lek wonten kegiatan ten pura, Mbah. Jenengan tasik tomut, Mbah. Tomut. Nek kegiatan Hindu ngoten lho. Ngeriki yang Andas Moro yang anu Tegarejo. Tegarejo. Oh, Tegarejo jarak. Berarti kathah kegiatane tem mriki nggih? Nggih, nggih. Kegiatane napa mawon, Mbah? Nggih. Purnomo. Nggih, anjang sana. Nggih, ulang tahun. Oh. Tiap kliwon. Nggih, nggih, nggih. Berarti kathah sanget nggih kegiatan gye. Umat Hindu sing wonten mriki. Nggih. Nggih, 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 nggih. Lek Madure ana niku bangunane kathah ngeten niku nggih. Namung nyetoraken ngeten iki. Oh, ngoten. Nggih. Oh, niki ketuane Bapak Yuliono. Nggih. Ketua kecamatan, ketua kecamatan. Niki jenengan punate ten wilayah Bali, Mbah? Dereng. Oh, dereng nate. Namung dolan nenten ngriku ke Bali. Oh ngoten. Nggih, dolan teng ngene ponakan kula. Oh wonten sing teng mriku? Nggih. Nggih. Yogane paman sing enten pare boro enten mriku kan Bali. Nggih. Tiga tiyang ponakan kula enten. Nggih. Niki jenengan kale setrine tasik wonten nggih, tasik komplit nggih. Tasik. Oh tasik wonten. Nggih. Jenengan umure pun pinten, Mbah? 83. Tapi jenengan tasik sehat, Mbah nggih. Matur nuwun. Oh, lha nggih. Lintune kula pun
anu yang guling jantan pun buatan wonten nggih sak ngandap pulon ini kata rancang pulon yang buatan wonten niki lembune pinten mbah jenengan mung setunggal setunggal pun peres napa dereng mbah merah oh lembu Brahman nggih niki pun dangu mbah jenengan ngeramut-ngeramut lembu ngeten niki wiwit tahun sangang dosa sewu sangat 90 nggih. Iya, nggih pun dawan mbah. Nah. Tapi ngeten iki yogane nggih rencang-rencang rumput ngeten iki, Mbah. Nggih. Nek elonggar nggih rencangi memboten anu nggih. Niki mereman nunduk cengkeh. Oh, mereman nunduk cengkeh. Nek sing setunggal enten Sidoarjo. Nyambut. Ngedotaken babon. Oh, pun griya mriku. Nggih. Niku lek mlumpuke lek riyaden nyepi ngoten niku Mbah nggih. Nggih nyepi nggih riyaden biasa, riyaden lebaran niku nggih sami dugi nggih. Tapi niku mantune jenengan nggih agama Hindu nggih Mbah nggih, Islam. Oh Islam nggih. Oh wonten sing Islam berarti mantune nggih. Nggih. Nyenten riyaden niku Islam niki nggih Islam. Nggih nggih. Nggih dal punding kadengane ngoten nggih pokoke sing penting lak rukun. Nah, butuh kerukunan niku nggih. Nggih. Wong tujuane agama niku kok sami saene. Nggih, agama niku sae. Namun menungso. Nah. Tergantung kepribadiane ya, Mbah nggih. Nggih, nggih, nggih. Kadalme punji to, Mas. Kula anjasmara, Mbah. Nggih. Berarti niki tiap hari ngerumput ngeten niki, Mbah? Nggih. Nggih. Nggih jenengan diparingi seger waras, Mbah, nggih. Matur nuwun. Oh, nggih. Nggih, nggih, nggih. Oh, berarti sing ten Badung niku kathah umate nggih. Nggih, 13 kakak. 13 kakak. Nggih. Niki kula semerpau kok kathah bangunan candi, Mbah. Nggih, nggih. Jenengan mendirikan apa mboten, Mbah? Mboten. Oh, mboten. Mboten. Oh. Berarti sebagian besar niki mendirikan candi niku wau nggih. Nggih. Oh, mendirikan niku namung bantuan mboten. Oh, bantuan secara gratis. Nggih. Oh. Namung ongkos mangan tok. Nggih, nggih. Ongkos tanggungan sing nyeleh. Nggih. Tapi ngeten niki jenengan walaupun mboten mendirikan, Mbah. Niki perasaane jenengan napa, Mbah? Saged umate lain saged mendirikan niku perasaane jenengan ya napa? Nggih biasa, Mas. Nggih. Tomo termen, Mbah, nggih. Nggih, nggih, nggih. Matur nuwun ngoten. Nggih. Saged mendiri. Nggih. Nipun suwun, Mbah, nggih. Nggih, monggo-monggo. Jenengan diparingi seger waras. Matur nuwun. Nggih. Itu tadi sahabat untuk bincang-bincang kita dengan salah satu warga umat Hindu yang tinggal di Dusun Badung, Desa Medowo, Kecamatan Kandangan, Kabupaten Kediri. Ini beliaunya tiap hari mencari rumput untuk pakan ternaknya. Ini sungguh luar biasa, sangat tangguh untuk bapak ini walaupun umurnya sudah 83, tapi beliaunya masih kuat menjalankan aktivitas mencari rumput seperti ini. Mudah-mudahan semua informasi kali ini bisa bermanfaat juga menambah informasi. Saya akhiri video kali ini, salam merayu, salam budaya, salam sejahtera bagi kita semuanya. Rahayu, rahayu, rahayu.